latar-latar satekaku kilar sak lung aku kaki kono perang dening aku kaki koro perang dening aku kapendhut lah mbae kudu kutoke pandilayo watu ting silabang pantese sijaran kepang taat joget ke sak tengah kulatar nggo tontonan kantaku dolahan Kandayaga wis lekasa wis tayaga sira lekasa Sembogo laras ingkang mijil saking tlatah Cabean Sita Mukti kadherek kita madya Salatiga sugeng hamirsani lampahing Sembogo laras ngantos paripurna. Surah
la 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 la. Ya ya ya, le le le, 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 ya ya ya, le ya. Cikat-cikat dan malumpat sikidang malumpat manunjang-nunjang golek papan pandelian kakang tuwa juru lan sabar amburu hang liwati dadah hang lepaske panah jepret jepret kidang milar hang lati jurang kali sing bebaya. Iyo rindu mawon mangawur-awur rahan pangarane ngajorit kang maguru gongso tatakat yambu tulo lintang-lintang turangga esti rekata ingkang dua jalalayo sabit. Yogyakarta kang para prajurit lamun bisa sira kang latulada duing wengi caritane ageni rasa Prabu rasa pawon mane pati
Krungu putu ngerti koro Yoso disasa Patir kepikiran Mangkuke keri ing jaman mas Mbok iya sing eling eling bab apa mas Ku budaya patene bener kadaku wis wayahe
cek cek kapuk kerinci cek cek nong cek cek nong cek cek kapuk kerinci caranan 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 carateci caranan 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 carateci rioke klambine biru sing joget goyang guyu cek cek nong cek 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 kapuk kerinci cek cek nong cek cek nong cek cek kapuk kerinci nan caranan caranan carateci caranan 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 carateci rioke klambine kuning sing joget atine komeng cek cek nong cek cek nong cek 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 kapuk kerinci cek cek nong cek cek nong cek cek kapuk kerinci Batero bobo jalan wadya kumurung kumandang kilang-kilang joget tetentang cumangka kakak kumreka niru pernah wosameto siyogo ayo makarya ngangkat karya ning praja muri karto harja Batarupa budalang wadya kumurung tumandang kirang-kirang joget tentang cumangka kakak kumreka niru pernah wosameto siyogo ayo makarya ngangkat karya ning praja muri karto harja Ku pinter
Cabean Sidomukti Kota Madya Salatiga. Lanono pamit mulih mesti kula dadi judune mugi enggal antuk sulih wong sing bisa lateni sirah pancen napa jroning ati ninggal diko wong sing tak tresnani nanging sedih kados putih yen kawula saderma Ngaturaken matur nuwun kagem kadang-kadang semboko laras ingkang sampun paling-palipur. Para penonton, Bapak Ibu ampun kondo riyin tasih setunggal pementasan. Iya, terima kasih untuk dulur-dulur dari Semboko Laras, Bapak Ibu pecinta jaranan Indonesia yang tergabung bersama GMJ Asik, juga PJKS Persatuan Jaran Kepang Salatiga. Panjenengan ampun beranjak kaki dulu, ampun jengkar dari tempat duduk panjenengan dulu. Masih ada suguhan satu tari yang bakal kami tampilkan, yang bakal kami suguhkan untuk menghibur panjenengan semuanya. Dan pada kesempatan sore hari ini kami panggilkan untuk pimpinan ataupun ketua dari Semboko Laras,
guna menerima sertifikat juga tali asih dari kepanitiaan santunan yatim piatu yang diselenggarakan warga RT 06 Gamol Kecandran Sidomukti. Untuk panjenenganipun Bapak Surono selaku pimpinan dari Kesatuan Jaran Kepang Krido Utomo Gamol untuk menyerahkan sertifikat penghargaan untuk dulur dari Sembogo Laras Cabean